Bah, eh, ini salah satu agama niku kan wonten sing dinamakan nabi ye. Mm -hmm. Nabi niku kan manusia pilihan. Ya. Yeah. Nah, pribun carane Tuhan niku untuk menentukan manusia pilihan atas nabi wonten niku, Mbah. Ya saiki ngene ya, Le. ya manusia bisa untuk pilihan. Tapi apa ya Anek to menungsa sak donya sing sa gak tau salah. Tau sa wis jawabane Mbakmu itu. Niku, Mbak. enek menungsa sing sak donya gak tau salah, ora tau zina nenek ora? Ayo. Sedoyo. Menungsa sak donya kinodrat ya, Kinantelan salah karo bener nalika bayi lair cengir kan wis jelas ya, Kodo alami. Nangis karo nguyu. Wis jelas. antara ini bunga harus susah loro penak bejo ciloko kan mana lo saman percaya pola lek Nabi Muhammad lain. <Sess> lah kata mbah saat ini niku tiang niku nih bingung mencari Tuhan ya akhirnya kan stres lah stress, ini kan, kan, kenyataan, ya ya okay. ya siapapun ya jadi ini wong sak dunia ini gue lek masih mengagungkan Tuhan yang di atas orang nek tenrem ini hmm. wes jelas terbukti Allah wujud ini menungso sak dunia ini mungkin nek diarani Allah wujud Lah menungsa sak kedunungan kuwasa, juga nguwasai. Lah kenapa kok sik goleki Gusti Allah? Hah? Jarene kuwasa tapi kita ingat sama yang maha kuasa. Maksude sing nguripi. Lah nek ngene kan wis tak omongi to lek like kepengin juthuk Gusti Allah. Nggih. Sing iso ngubahne wit-witan karo sing iso ngubahne menungsa. Lha yen nang menungsa jenenge ambekan iki kan ya kuwi sing diarani Gusti Allah. Arepe digoleki sing ndi ne. Contone sing mlebu metu iki segala-galane. Pinter sundo langit ditinggal sing mlebu metu pintere ilang le. Wis jelas iki ya. Mbah kata tiang niku mengartikan tubuhan niku kan banyak beberapa versi Mbah Nogi. Wonten Tuhan niku wujude sinar. Onten Tuhan niku ada di atas. Nah, nek manut Mbahno niku pas niku pripun Mbah? Makna Tuhan niku nggih. Ya, Mbahno bukan menyalahkan e. Tapi kok ya yo... piye ya? <laughs> Kepinteren ngono lho. Kepinteren. Ya saiki lek ngaji rasane cara katang nganti awal nganti akhir kan wis jelas toh? Mangkane lek wong Jawa kitape kan ada makna, adam iki okay. suwung makna iki ana ya. Terus diambil dari huruf rong bulu. Jane ngene ya Le dadi nganti mbahno nyebarne kitap adam makna iki tumratno panganan iki ora panganan mentah. Wis tak olah tinggal ngemplok. Ha oh, nei jelas. None maksudte kapek wis jelas ngono lho. Dadine ora usah dadak golek Lah terus Jawa Dipo iki nganti diagum dikagumi dunia leh. Krana apa? Nalika Sang Hyang Tunggal nyipta jagat sak isine kan wis dikwingenani kan tak jelasne. Jenenge Jawa Dipa kan jelas wis. Nggih. Hmm. Yeah. repot <laughs> Mbah, hmm. keyakinan sebagian tiang Jawa itu kan mendefinisikan tubuh Tuhan itu kan ada dan nampak Mbah hmm -hmm. ini, ini artinya wujud nih ini kan ada dan nampak nah ini sifatnya Gusti Allah ini wujud nah ini aku pripun Mbah padahal Gusti kan betul wujud hmm mm saya nah. ini le tentang hmm. Gusti Allah sing wujud iki mangkani Allah wujud kuwi ya proses lho. Hmm. Proses sing tak omongne kae. Dhatine careme kakung putri ya bareng tumurune Mahakutha MHA Manunggale Ane Adam ané Hawa kutha kuwasaning Sun tunggal sawiji terus lahir wujud raga sukma Allah wujud iki mau. Dadi kan proses kan nganti dhat sipat afengal asma. Lah nalika nang kalam kandungan jane kan wis wingenane kan ya wis tak. Nggih. Jelasne to. Mangane dulur-dulur sing padha rene iki sing ngrungokne swarane Mbahne rene ne gurgari nyatane oh menungso niki to sing ngomong ngono. Wis memahami kabeh. Lah terus iki no memaparkan. Lek trae wis ngaku wong Jawa, kudu ngerti kesaksiane Jawa. Iku maksudipun pripun, Mbah? Dijelaskan jelasake, Mbah. Lah kesaksiane kan jelas to. Nggih. Yeah. Ya lek min dulur-dulur sing teko agama Islam kan diarani syahadat ya, Le. Yeah. Lek wong Jawa kesaksian. Lah, kesaksian. kesaksiane wong Jawa kan jelas. Sun miwiti syahadat panetep panoto ageman. Jawabane raga. Kang meneng rohilapi Sukmo kang ngono tele ngati urip wawayangane Nur Muhammad lakuning rasa kang dadi lajereng urip kang uripi kang wujud sampur nakna Allah wujud ya aku kue kuwi mamu dadi aku kue nalika lahir wis kena diarani Allah wujud Iyo wis kenek diarani Islam. Nangjane sak bumi, kureping langit, kang wujud, kang urip, kabeh umat ingsun diarani umat Islam. Ingsun kang nguripi nganti panggonan ingsun ngebaki jagat, jagatku, jagat cilik, jagat gedhe ingsun tanpa ambedaake. Jelas wis Tapi kenapa A A A A yole kok urung? Ya bener. Jadi ini krono durung paham. iki joro sing iso mapane sing banoto. A urung enek sekolah ini. Langkulah sekolah ini mulai cilik didikannya teko iki umur pitulasnya kiro-kiro wis podo mahami. Karena bahasa Jawa itu bi tidak bisa berkembang. Krono yoranek sekolah ini terus kitapnya ke, kena diarani kitab teles Mulai saiki titik-titik tak jelas nih kitab garingi hmm. nah ini kan sing teko sawung nusantara iki termasuk sumpah gajah mada li, ter, tersirat ya makanya sawung ini jago nusantara nalikon kondisi yang bisa menyatukan nusantara adalah yang gajah mada jadi sumpah palapanya Gajah Mada tersirat ini. Nilai Radhi Wojo ya ora iso apal. <coughs> <coughs> Niku berarti kitab garingi tiang Jawa Mbak Iya, kitab garingi wong Jawa. Lah iki kan nenek selama Pancasila dipakai dasar negara negara Republik Indonesia Mojopahit akan tetap ada karena pancasila adalah ageman bangsa kan jelas hmm. lagi ya. jadi pancasila mulai mojopahit itu udah terbentuk pancasila gitu Jadi siapapun ya kalau orang itu me menjiwai tentang isi dari Pancasila udah cukup ya. Jadi suara nyala ne wong. Kira-kira lek wis kabeh iki mendalami tentang Pancasila lahir karo batine ya sal ini sing dipelajari isi Pancasila ya sampai dijiwai. Kira-kira ora -kira enak maling kok Le. Pola-pola dasare percaya diri ya. Nggih. Okay, Wedi karo awake dhewe, ora nyalahne. Mangkane ajaran Jawa teko kan itu. Hmm. Lele, le wong sak donya iki dasare kira-kira gak enak maling kok Le. Nggih. Lha untuk takutlah sama Allah. Hmm, Tapi dengan dirinya tidak takut. Penjarane nganti gebeg kan. ku ikane saka sunyatane ngono. Fakta wae niku, Mba. Ya, fakta. Okay. Iki jenengan mungkin ya mireng ya. Okay. Takutlah sama Allah. Tuh. Hmm. Uh, asal-usul di Nama Tuhan, niku sejarahipun pripun, Bang? Monggo dijelasaken, Bang. Sa Saiki ngene ya, Lek, sekabeh swara sing nganti ngombroworo ngebaki jagat nggih yeah. tanpo ana lairine manungsa ya gak ga ana ya Le iso muni tuhan neraka swarga wis yes, pokoke swara sing nang donya iki ra ana manungsa terus lek ora ana aksara apa sing nggwe nulis dadine ora umat mumet lek mumikir hah yeah. nggih eh? wis yes, bayangno lek ra ana omong apa pahat Padahal dulu kewan disik lah, sing dicip toh rogu isti Allahimu. Menungso barengannya kalau setan. Makanya setan kau jadi salah nih, setan iya bener. <tuh> Karena apa? Setan itu untuk mengimbangi, menungso. Jadi ini kanggeng gudang lek digodha ping pisan ora keneh, ping pindho ora ping telu ora kene, berarti menungso iki imane wis tegak, malah dituntun nang jalan ke jalan Tuhan. Nah. Tapi lek digodha setan pisan keneh, ya dadi balaku kan hmm. ngono ya. Dadi isine-isine isen donya enek salah karo bener ngono lho, Le. Dadi kuat mbah niku. Lah ya kenyataane nah. ngono. Manggane nah, monggo. Islam silakan, tapi kudu iman disek. Lek didesek nih Islam, iman. kedadeane nih kaya ngono kaya. Nyalah nih kancah nih, ngapir nih kan gitu ya. Lek diharani kepinteran, ya orang gelem, kan-gono kan. kan? Okay. Tapi ya kuy, Mbah Noh, ya rawani nyalah nih loh, leh. Teraya digaya ngono kok. Tapi seandainya salah kan resiku kan nanggung dewi toh. Bah, eh, e, salah satu agomo niku kan wonten sing dinamakan niku nabi ya. Eh. Mm -hmm. Nabi niku kan manusia pilihan. Ya. Yeah. Nah, pun cara Tuhan niku untuk menentukan manusia pilihan terus nabi ngonten niku, niku Ya saiki ngene ya manusia bisa untuk pilihan, Tapi apa ya akeh to menungsa sak donya iki sing gak tau salah? Wis jawabane Mbakno itu. Kira-kira akeh menungsa sing sak donya gak tau salah, ora tau zina nenek Ayo. Sedoyo. Menungsa sak donya ki mah wis kinodrat iki nantelan salah karo bener nalika bayi lahir cengir kan wis jelas ya kodho alame nangis karo guyu wis jelas antara ini bunga harus susah lara penak bejo ciloko kan ngono anu lho percaya apa lek nabi Muhammad lahir Nge Tengah jenis, percaya, Bapak? Ya, saya percaya. anak percaya kan setiap di nama kelahiran ini diperingati harus dulur-dulur, ya. Okay. Nanti bocah silik, ng saat ini nanti apal, ya. Okay. Jelas, ya. Tengah lahiri Muhammad, nah, kanji Nabi Muhammad kan di Senin. bulane maulut, tahunnya gajah, Bapaknya Abdullah, bujurnya Aminah, kan jelas, kan? Lahir. bener lahir. Nah, terus... Dari kepercayaan orang Jawa, di mana kita berlahir, ya disitulah letak tanah suci-Mu. Lalu, kalau tidak mengerti jelas, lahirin Muhammad di Mekah, jadi sana itu tanah suci Nabi Muhammad. Lalu, aku kewilahirin tanah puluh Jawa, tanah suci ini ya tanah puluh Jawa. aku meluruskan lho ya iki ini ngonten, uh, istilah nama suci niku kan kuat, <coughs> tempat suci niku atah Ya, okay. <coughs> ya silakan dulur-dulur lek sakandene ingin eh uh, ngomeng tenang Nabi Muhammad ya lek kalau orang Jawa kan jelas ya. Muhamate wong Jawa diarani Nur Muhammad. Hmm. Bukan Muhammad Nabi lho ya. Mangkane sahdatte wong Jawa jelas. Sun miwiti sahdat panatepan oto ageman raga kang jumeneng roh lapi sukma kang ana telenging ati urip, wayangane nur mukamat kang dadi lajering urip. Kan jelas ya? Okay. Nur mukamat. Mangkane ya kuwi le, nur mukamat kuwi sing ora di dipoto. Ya leh kira-kira menungso layar lumrah kira-kira kena dipoto kok, leh. Masak kura kena dipoto? Nek. Ya saman, leh. Ya teko Pak Kiai. Pak Kiai, puto nemo kamat ni, ni kuno enten, ngono. Berarti ne jelase. Hmm. Hmm. Ya wang ni leh kudu ya kuih. Fakta sejarah nah, kan lahir ya. Betul. Lole lahir ora lahir men hmm. tiap Maulud ya. Wah piye diprangeti kelairane? Nah, nah. nah. nah iya.